Kowe tantem yo lu. Malah ngejak guyon ning kene. Maksude Din. Lah aku wis semangat apa nyanyi dek malah ora dikendangi. Hei, ayo. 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 Hei. Kunjuk dumatengipun sedaya para sepuh sepuh ingkang dalu punika taksih sarengan kalian BS Musik. Jos. Song yo mepet-mepet aku kan bakal liwati janji prasetya ning ati lana samudra dadi ati saklawase matur suwun Mas rogo sak Mas aku arep nyawer ngaji kok kontak kunci tiwasek GR aku mek bedunduk Mas aku ki apa jebul ya Allah baik selamat malam baik seneng kono kae lho ya iya ya masyaallah Mbak Putri sugeng dalu ingkang wonten mriku nggih aku kuwatir yo Mas niki esuk dadak golek pulut nongko lho yo tengu wis maknane ngene nggon tengu kok tapi pilihane nek ning kono ayo nalikane yo ayo nalikane ro ing dalu pipa leten yen disengkel tambah kenceng jangan ngesuk-ngesuk ayo mepet-mepet sinak sen lintangi luku janji prasetya ning ati
samudra memanisi aduh dadi ati Instruksi kehormatan wanita mohon untuk dipercepat. Ya aku jane iso mas neng aku ewoh mau neng kene ono bakare Lho iya oh jaluke karo Ulfa aku iso jane kecil aku lho jaluke karo Ulfa tapi aku ewoh bocah kuwi akhire kehormatan wanita ditokno kancane ndek ning ngamuk Ulfa ngamuk ayo ayo nalika yo kowe Bajar nalika nira ing dalu semono Jos yo Fiona untuk bisa duduk dulu karena ini permintaan lagu